Yen tak sawan sajak koyo wong ayem isuk mesem sore mesem jare ayem atine kong gremsem kuwi kuwi jare ne kajasiem jare emom dijak lumoko gelem ngaku prawan lako ana e enem mesam mesem mesam mesem koyo wong mendem. Yen tak sawang sajak koyo wong ayem isuk mesem sore mesem jare ayem atine kong grengsem kuwi kuwi jare ne gajah siem jare emok dijak lumoko gelem ngaku prawan lako anake enem mesam mesem mesam mesem koyo wong mesem.